Bareng-bareng lelampahan karo Virgo. Asik. Mimie Gilang, Gilang ya turun untuk duit teh. Lah, pak Mimie Gilang, duh, iya kesun Mimie Gilang, Mimie Gilang, Mimie Gilang, matur nuwun. Mimie Gilang ya sampai bural Jol. Iya. Duh, lah, Jol. Non, sekinem priwen. Ayo mainnya digotong IKB. Digotong apa nih? Ya kune ora. Sajene. Ya iya. Lah,
kene. Ya wis diteleng ya yo. Ning kene bae ning ngadepan. Bro, ngadepan. Jol. Koreng met krek ya, Kang. Met krek yang gurih. Kanggo. Ya kuun sih. Ya wis ya, Los. Bro. Jol. Senange ning gurih. Ayo. Senange mene. Wahai prajurit. Mak endi mik di jokot mik. Nah, mak. Priweje Kakang. Jare wong jaman bengen. Wong ajatan niku pasti ana sesaji. Iya bener. Kang Bergos bengen waktu durung dalang ning Wagandok pernah turuning Sibuyut. Bukan turuning Gubuk Bata. Aduh, ning dhuwur bata mah bengen kana mak. Eh sira doglong temu si mak. Ah bener lah ngomong e. Nun. Kang Bergos pernah tetepan ning Buyut Dermayu sira mak. Bawa suguan ningkan aku pada karo wong ajatan. Tapi pada suatu kuen Kang Bergos iku turun ningkan ngimpi siramak. Kang Bergos yang ngimpi? Ngimpi. Ngimpinya priwen jenang? Ngimpinya makinin jenang. Kang Bergos sing selik sampai takang Dermayu iku bahwa anak putu selik atau anak putu Dermayu iku pada sakit, pada kelaran, esuk sakit, sore mati. Mati sore apakah karan sore mati esuk orkalingan maklum istua nyengir juga tukang sotinya padahal dibasal karena mak jare Buyut Ki Kunci Buyut Dermayu nang atau cum yenta besaliramu pengen anak putu slieg anak putu Dermayu kabe pengen waras waluya jati kudu ana sarate jenang. Kone njaluk syarat. Syarat e? Syarat apa? Bukat isun ku kaya tumpeng poleng ya. Bukatan bekak kayam ya. Dudu jincung. Terus apa je? Maksud isun apa Buyut? Jaluk kaya orang nanan lian. Apa jol? Lah kakare ke? Kenang apa? Lah. Nang jol. Nang. Mau krungu beli Bergos ngomong kah? Krungu. Bekas krungu. Dudu ditebus karo. Gedang sarip dudu ditebus karo sesaji karo? Ya iki uwal kejabat ditebus karo bocah kang masih perjaka. Wah, pengen emang konon. Iya. Nyong sira wis tua ora? Iya. Ya masa doyana. Masa apa aja? Ditebus bocah. Gugu wirangan iki kok ada wirangan kan. Sotingen Kang, kok wirangan iki. Wirang. Dol. Buyut Dermayu kikiran desa selik atau sekitar wong Dermayu pengen waras ditebus karo bocah perjaka jejol. Oh iya. Sira lurus sanggup beli. Lah kasing perjaka kene ta. Lah kasing perjaka. Iya. Lurus dalang sing masih lengo. Dalange blik yang gebal-gebal. Ya wis lurus wong kene jol. Ah. Ayo lurus bocah sing masih perjaka atau sing ting-ting. Ayo. Oh. Siapa sih kau susah dermambulem mau lah? Sial. Siapa sing tua? Aja. Harus sing kelangan kau nasir. Wiri, wiri. Iya, duh. Gak genang lurua. Aja kesuwen. Buyut Dermayu wis kumpul ning kene setan berdemit. Kayak kayaknya nulis ditebus karo tumbal bocah ang masih berjaka. Kayak kayaknya waras kabeh sedermayu kijol. Apa dah kara uang corona kajol? Apa sih? Ya pada mati. Rata ira dingin deh gak jol. Reni rak ini ngabli mati ya kos. Aduh iya beli kucok. Kita mah dua mimi gilang tukang jabur anu bos jabur. Dua di tukang jabur berur yang kasih rako. Apa sih? Perantin utang yang kono. Kintalan kumulan mau terus bayar. Aja tuh. Reni rak kintalan tak kono mboke nopi. Belum mboke nopi. Mboke nopi. Oleh. Oh. Weh duduk perjaka kinta. Duduk perjaka. Tua asal blesak. Ditinggali. Kulatane aja sing nang, perjaka. Weh mak kien bocah e arep ditakoni ning Bergos. Oh dadi Buyut ya kinjaluk e. Wong radan tua bakul. Iya. Sing duwe anak siji. Iya. Siran jibit maning. Nang sapa arane sira? Sapa? Hah? Subur. Sapa je? Kabur kabul tak subuh sepisan maning nang kupingi Bergos rada budek nyong tua-tuan dalang sirata subur
Sama aja. Iya. Iya paneh. Eh apa sih? Rang berok rumah pembanding sirah. Ya wis. Subur apa makmur? Makmur. Pada goblok. Woi. Subur. Cak mene mak mene mak mene. Makmur yang. Enggak blok reyang sirah mah. Aja guyon. Ora cegat cah. Beli gecek di maning rang. Gecek kana. Mulang gaplok kina ingkat kena reyang. Mere si jotting. Ais kage. Ajak kesuin. Subur. Subur. Senang sanggup beli. Sanggup beli. Hanggo wadale buyut dermayu. Beli. Mong kang. Apa je? Gini beli ingkanannya mong. Pada bayar. Pada bayar. Koblok koko. Iya beli kita. Perang putih kunang mau kono. Ayo sirah. Melak liwat. Ayo menek sirah. Mong. Ditakon nih sirah nih kelem tak beli. Iya. Kian sirah bakal arep dadi lemah sirah ki. Terus jol. Ki kang koning kene ki sirah ki gelem beli. Iya. Mong kang. Ah. Mong. Iya. Lah. Iya prien. Ah. Iya prien. Sirah ni apa? Aja ngotot. Iya beli kucak. Nang sendale sing kantel nang. Katon apa? Sendal. Kin siapa? Rastiman. Iya beli kucah. Mune gamune. Ya sirane siapa sih? Ndalangku bergos. Bergos. Mau kapan ku numpeng akan ku pirang-pirang tumpeng bergosku. Diarani Rastiman mani. Cepleke bocah larang. Iya ya nang maaf nang. Kan aja emong. Emong? Ya wis beli sirah. Butuh kita sing ngendi kan ya. Kok. Ayo nih kan nontok ya. Ayo. Bro. Subur. Nun kang. Subur. Nun. Kin siapa? Rastiman. Bener. Kon siapa sih? Iya bergos. Iya wis. Subur. Nun kang. Kang bergos waktu sana lika bengen pernah ning buyut dermayu nang nun yen kang. Sira pengen anak putu dermayu pengen waras waluya jati kudu ana syaratte je bahwa syaratte ab buyut syaratte kanggo tumbaliyaiku ornan lian senang sobur gelem apa beli? Mongkang gelem apa beli? Mongkang gelem apa beli? Mongkang gelem apa beli? Aduh jentuk kesabaran gacah dinakin reang bati sirene gelem tak beli? Gelem beli? Mongkang gelem tak beli? Aja sangat-sangat ngesirah. Aja cengah-cengah nges, gelap tak beli sirake. Aja kebeter sirah. Oh man, goblok. Aduh keliwat bos. Keliwat? Nyong goblok sirah mah. Aduh, kok si kela-kela harak, ngecuk. Sirah beli gelembur. Mongkang. Bisa nemong kenang apa? Kenang apa? Ayo. Tumbaliku dudukulah baik kang. Maksud sirah? Anak Rastiman. Ayah jangkar bisa kang. Rastiman ku jeblesak, asal tua. Duh iya. Nyong wis blesak tua pisan. Ora ini lah kaya garang bae. Bruk bae dipoto karo riang ki. Srok ning wadep ning kamera ki. Cis, ya garang riang. Iya, Jol. Sirah ta ireng tua pisan. Sirah ta dalang gedik cengah langsung wis mana ge ajar gemuyu bae. Embo, sirah ki wis gak beli kanggo gemuyu bae rene. Sabur. Cake. Ah. Sirah sanggup te beli tadi tumbal. Mongka. Mong maning. Mong maning. Mong maning piadak sirah piadak ready rapi piadak belang apa ready rapi 25 di kebugi pisan aduh masih angger mong masih angger sirah ki mong lamun sirah bener-bener angger mong angger mong sepisan maning ayo gelem apa beli gelem apa beli mong maning mong maning ya bangsat sirah ki aduh sirah ni apa mendelik Rokna, siraki apa manis sih Jol? Rang arep napsu beli sida. Bosong, rang tak napsu jema. Apa sih cah? Rokahan ya. Masih diraupi karo. Sabar. Tembelak. Kang Bergos wis entuk kesabaran sira. Bergos. Ader kok apa? Aja tekang kuping-kuping. Ay. Ader ndalang oleh 75 nengan. Sira nang eluni dalang maning. Menang. Bosong abang Rastiman. Temenan bae Reni Raki. Ya maaf. Abang. Maaf, mangur skater. Ayo, Bro. Mangur skater blend. Aja tekan ngomong. Iya, ora menang lo. Sabur. Nun ka. Siraki masih di wong tua loro. Masih. Siraki akeh sedulure ning Sliego.
Rokna. Gelem apa beli dadi tumbal kanggo wong kene? Ayo, gelem kebeli. Mbang Maning. Mbang Maning. Ayo. Mbang Maning. Cira dak jam telik bae. Mbang Maning. Aja mentelik bae. Pecut dipenak, pecut, pecut. Tumbal. Aduh ampun, Kang. Wis ayo, Kang, aja kesuwen, Kang. Aja kesuwen. Bocah ki wis malang-malang kaya aluk kiki. Kiki wis angel. Wis angel ayo wis dioperasi bae, Kang Prien. Ayo. Ayo. Gelem apa beli? Gelem ta beli. Gelem le. Ampun, Kang. Gelem le. Ampun. Gelem le. Aduh. Kepala sira. Ampun. Aduh ya. Ater dadi tumbal we bi gelem sira. Bangsa sira. Aduh. Iya, Kang, kula gelem. Pada-padane kula mati. Sira pendalang, sira dalang. Lara be kan. Weh, sira ki, menengak. Mini ya, cam mini ya. Wis ajak suwe nayo. Sira gelem beli. Gelem beli. Ditanyakan nak. Ditanyakan kenang. Gelem beli. Bur. Nun, Kang. Sira gelem beli. Dodok nang. Iya, dodok, Kang. Dodok. Kula dodok. Gelem. Sing mau sira ngomong gelem gunang. Sira ko. Ambil aja lara badane. Aja lara badane. Masih mending lara utangi. Lah. Lara utang. Pada-padane ingsun mati, Kang. Iya. Kula njaluk persyaratan. Oh. La ilaha illallah. Ya. Aduh. Sirak yajol. Dodok. Nang. Jen sir. Satu-satu. Maksud sira? Er yang mau dikerjain ning bocah. Omong konon. Iya. Maksud ning re ya kirik. Kirik. Kayak pemali biar kos. Kepret sira. Bur. Sira anak emang dasuki ya. Iya, Kang. Cawaraan. Gagawalu kula ku, Kang. Gagawalu. Sira gelem dadi tumbale wong Dermayu. Ede Rastiman. Apa? Barang dalang bandrengan bae, ali-ali ni anyar. Ede. Temennya, duh, bikin akaton katun acan ya, sira kunur. Eh, ira tekar rongkati kutu kemas. Hah? Wis ganurang, harap-harap serius. Ira mana ga? Ede. Mana? Eh, kan emas yang dicari. Hah? Tuk wali-hali. Wis. Adren beras. Kirongkati rongkati didol kan dikumpulaken tuku emas. Wis mana ira. Aduh si Gus, wis ra temenan bae. Karang nakon iki serius. Ya wis. Nang sobur. Nun, Kang. Sira wis gelem dadi tumbal. Kula gelem, Kang. Nah, bakas gelem sira ana pesen beli karo wong kene. Ana, Kang. Apa pesene sira? Padha-padane kula mati. Bener. Mati kula pengen padha kaya batur. Nah. Sing mau. Sirapku. Kaya kononku sing mau lah iya sing mau belara badan masa ngaraa bakas sira gelem nomor siji apa apa Kang nomor siji jaluk dilawani putih Kang gampang ning pasar akeh Kang nomor loro loro Kang nomor loro iya jaluk diadusi banyu kembang ning sumur nang kembang ning dalan-dalan pirang-pirang Kang nomor telu Kang nomor telu iya jaluk disolawati Kang disolawat jaluk solawat karo wong kene kanggo sangune sira besuk mati iya, ning alam kubur iya Kang Kang nomor papat Kang nomor papat iya jaluk diadani alhamdulillah benjol bisa adan gini jaluk diadani je matiku jaluk diadani? Iya oh ya kecil ko benjol singadan iya sirane siap reng singadan sirane siap takut tumbale siap lah meneng bae apa sih? Siap beli sirane tadi tumbal meneng bae bocaki beli kerungu gini cah Oh, ayo cah ajak kesuen. Ajak kesuen. Dibedeng. Dibengkel. Disembelih. Orangnya banyu wudu dikit. Iya banyu wudu tuli adzan sirena. Ya wis meneng ah. Dibedeng ngadep kamera. Ayo. Ayo. Lah. Kabran mohonun.
Nang Jung Sira siap-siap ya arep dilaksanakan upacara nih. Penjalukannya sira arep tak sanggupi arep tak turuti jaluk ditutupi karo lawan putih. Ayo lawan putih ya itu pada go wis tutup isun arep ngadu si banyu kembang ya nang sira siap-siap ya ning alam kubur dedonga akar wong tuane sira siap sekian artek adu si karo banyu kembang sira srok nang adu sana diki go sawise diadu si banyu kembang jarene siran jaluk duit selawat kanggo sangune siraning alam kubur sekian nang lurwa bocah kanggo ewis loh ya wis sekian wis luruh duit kanggo sangune sira hanggo tumbale sira sekian pekena goloke siap sekian ayo kang paling terakhir diadani sirenang siap ayo adani Allahu Akbar Allah bagus Allahu Akbar aja gemeter lan aja nangis sirenang ya Allahu Akbar Allah ayo sesambatane wong tua nira loro nang awas aja saben jola jaluk pituluning med sedulure siraya nang ya asyhadu anna ilaha illallah Ayo Muhammad Rasul sira doa sing bener-bener semoga majing suarga sira nang ya Muhammad Rasulullah ayo ayo ala salat sira lorunang aja gemeter sira besok ditakoni ning alam kubur sira ayo awas prajurit sikile ayo anufana ayo detonga asira loh ayo wedus bocah ayo cerita si kuat-kuat si raya nang awas Allahu Akbar Allahu Akbar awas arep komat sikece kanan tangannya sing kenceng sing teguh sikil lawas jolat Muhammad Rasulullah siap ditung siji sampai telu sedek loro telu Salam.
Ladan. Wahai siluman. Udah gak apa sih gak? Sirawan dimana yang ngubrak kuning semua. Kumalan ikuna lancang selera. Usah. Iya. Anjak galang-galang Yakub. Maksud seliramu. Siram malang kaya anda dusa. Wahai siluman. Yem tapi seliramu pikulam ninggir. Ini saya seliramu. Usah. Iya. Saturungi aku bawa batur. Nipu akal muli dusa. Bagus. Latala. Siluman. Isun wis dibuka kelam bini. Isun jat tarung tersirah. Yang sekala sirah bongkar. Wahai wadiyah bola. Dicandak diri gusti podari. Ayo. Waksat sirah dusa. Wahai siluman, saliramu benar-benar sakti mandraguna. Benar-benar saliramu tenaga yang kuat. Tapi sumi bakal mundur. Melawan sebisan manik saliramu. Ayo dicanda. Waktu Cilodusa. La. Wahai siluman, rupa-rupanya saliramu semono-mono baya. Sekian ngelumpuk kayak harung tambah isi saliramu. Wahai siluman, isun rasa tambuh, isun ngerasa kaget. Isun pian buru sejatine seliramu. Sapa asmamu? Ira durung baru karmani aku. Emang leres. Aku kok kesebut topeng. Asmamu topeng. Saking ngendi seliramu? Asal muasal aku. Saking burungan. Aku kok kecelup topeng baru. Ladalah. Dadi asmamu topeng. Genaining barongan pring hang keceluk muluk topeng barong iku wujud de saliramu. Ladala topeng barong bisane saliramu wani ngubrak abik ning tempat panggonan ning suniku perlu ne apalan tujuane apa saliramu. Iya honjaluk konde aku ora nanalian aku tekam rene deleng. Ha, nak putusin lagi duwe gawe. Ladala. Dadi saliramu anak bulku kuse menyaning tempat tewong ajatan ning bapak wen ning ibu tasini saliramu tekam renaiku perlu ne apa saliramu? Nuswa. Ya. Iku serana saji durung komplit. Lah, apa iya tah? Enang, jokotan ganang. Komplit tabel je, sajen di jokot nenek, kau ndelengak kau dengar depe, hei topeng, kau lagi di jokot, apa sing kurang, ngomong a terang-terangan kau bapak Wen, ladala, ya, Nusa, Inun, siramatan yang beli kato, ya durung tekan kene, ku, topeng barung, kaya dene tumpeng poleng ana tutup kende sing tutupi endok ning ar- beli bekakak ayam gede pisan. Aduh ora mani kien apa banyu warna pitu tutup bubur abang ijo bubur putih manusia non siraku bagin tua ga umure boy terus mata ta beli katun rengi lako beli katun apa sing laka surcur tuana
bakoan aku rasti banget. Duh iya baik diku bergos kah hira tua-tua yang masih dalang pandai putu goblok. Ayo apa maning rang orang katon nuswa nun hiku lutup sing bungkusan ilang kah la ilaha illallah barang kata utut gengki karakaya iya laka lah Kang Darwin satu dengan mana laka utut bungkusan nih. Iya, anak serut tu bay, katonan bay topeng. Ladalah. Oh, aja kira ngamuk. Pop. Bisa bar. Yang kau tenang, engkau aja tenang. Isteri bisa berteman sih. Kau aja kira topeng barong. Ibu tuan aja sing tua ngomong ning isun, sing sabar arep dipai udude. Go, eling dening nang sedulur dewek mayu dega. Anggo kita bae ga ya? Hah? Ya ajar yang bae. Kuku. Kok dingin. Rasti buat non. Aja dalan dingepek. Duh, iya beli kucah. Dan tak buka usang sawah. Lah. Kini anggo kita. Beli boleh. Aja. Duh, iya beli kucah. Sira sajin gal jalan aja buka-buka rahasia. Oke, rokena ya si mamang ere yang mang sampan dengan kumai utut ke cek gosir watur kesumun bapak tuan rumah watur kesumun masih ngeri ya. Oke rai nira tablik garap iya ya langsung catek go topeng sekian penjalukannya sira us dicumponin ning bapak tuan aja. Sekian sira jalukannya apa maning bisa ya isini anak pekeling kang gomong kene sing nonton iya apa pekelingnya topeng ayo berdarakan nomor siji wong beteng batu wayai maghrib iya beli gawa sapu bener beli gawa latik oh iku sing dadi batu ya wong wadon sing metenge pertama metu wayai maghrib jengga walading ya kang nomor roro wajah cilik sing beli gelem waji iya bener beli gelem sekolah iku sing dadi batu ya kau dengin ya arep ngomong nang ju cah sing nurut ning wong tua ya kari sore sekolah hari sore rasti buat iya sira kuat ngomong wae kosing blibet keter barake kari sore ngaji jenang kari esuk sekolah yen binurut ning wong tua loro kun pangane sira gunang rokena ya topeng barong ku pesen yen ora mau nuruti wong tua ku dibakot kone ya peng kang nomor terlu sabda kulina jalba yen sabda pitu kulina lawas jalba pendusa turun pitu lawasi aku beli buah kalau ganggu manusia. Topeng baru dari penjalukannya sirau cuma semono jaluk bocah kang masih perjaka kanggo sangune sira wis kinaja kesuen cah ayo luru bocah kang masih perjaka kanggo sangune topeng ayo go iya ayo ayo digulati ayo digulati iki sing dadi batu ya ayo digulati la
aku permisi. Aduh tolong. Anaknya siapa? Rastam. Anak Rastam gicah wis guru. Apa nih? Lah anak Rastam gicah. Waduh getien pisan cah. Jol! Getien jol busung jol. Waduh. Waduh. Waduh gicah mesti. Leles-lesan jol. Jol. Anaknya kuneri kunu jol. Rastam jol tanggane riang. Getien. Adah iya piku cah. Usul lara kena pojoknya kan aja duk ah lara nang jol bapak tuan ajat ibu tasini bapak Owen ayo nang dormati karo ilmu nesira bucay badang rutuk jol madepe monoba iya mana ayo ayo nang jol jalanan mang benjol ya harap untuk na ilmu ayo na asik semoga terhibur ibu tuan ajate digulat ijo ah apane maning cah tuh mana ulan nek tuh aduh awas aduh apa maning apa maning melaka tepucuk jol aus pisan jol jaluk gak jol laras
si tegangga sampai katun tetesan banyu mata sampai katun ning tangga terot anak aja. Ayo nang diserot nang serot terus siap. Satu, dua, tiga. Asik. Topak. Ayo, jelengan kembali nyerot. Terus, si warg. Asik. Topak. Orang keterima. Tokakan, terus. Terus. Kurang apa nih. Ayo, terus. Ayo, wis, bro. Semene kita emang. Ah, jelengan shottingan nang. Ah, Bang Darwin. Ah. Anggun production kanan ya loh dapakan dol dapakan coba loh kebak maning jol pinteran ya reang jaluk ya wis apa nyerot maning duh sorotan si bagus as siap dihitung satu dua tiga ngerti hati ngukur sabar kita bakal dek adepi para perie warak sira jol ditumblak ayo kene omongan luruan dewe ayo ya wong ora sadar sampe tega sira tega luru aku ane jol langkah curiga sing besak sing bagus oke setitik kita bernyangka semene sabare orang keterima murah apane ayo semene kita emang ayo adi ipene majikan. Ayo, nok uyun, nok uyun. Adi pene majikan nok uyun. Iya. Adi pene majikan nok uyun. Aduh. Adi pene majikan nok uyun. Nok uyun maning. Kanggo Kang Radi. Dan ini mah putih jol. Kang Radi. Kune ne abang. Adi pene majikan nok uyun. Lah, kanggo ne. Ya wis ayo. Adi pene majikan mani asih nok uyun Kang Radi wong edan wates suka dupi asih bakal dek siap benang badan sing tegawang bisa anjol wis ikhlas digawe larang kanggo Kang Radi tempel sendok kecap adi pene majikan sekuat-kuatnya kita ngukur sabare kita aduh iya bakal dekadepi lara perie hati ayo nah omongan lan tindakan gaya wong ora sadar sampai tega sira tega buat kita bisa aja jol iya adine majikan nok uyun sing paling enak ayo nek bisa sampai sabar
sampah. Ora ketrima. Robongan. Iya. Asik apa nih? Asik. Jereman deh. Ya wis. Emane. Oh, bob, oh. Adi pene majikan. Adi pene majikan. Nok uyun. Bang gondok uyun. Kenapa nih, Cak? Nok uyun adi pene majikan. Robongan. Adi pene majikan nok uyun. Nok uyun. Hitung. Ya wis. Nok uyun. Ya dimulai. Awas. Nok uyun. Siji. Majikan. Loro. Telu. Iya neng. Matur kesuwun. Lho. Adi pene majikan nok uyun. Kanggo Kang Radi wong edan wates. Kado disiram bakal tak siap tenang badan sing tegawang wis ikhlas digawe lara adi pene majikan nok uyun nok uyun adi pene majikan nok uyun sekuat kuate kita ukur sabar kita bakal tek adepi lara perie hati omongan lan tindakan kaya wong ora sadar sampe tega sirate kabuang kita tetangga ja sampai katon ning sirang dulure majikan nok uyun sudah dipisirah bakal tak siap benar badan sing tegawang wis ikhlas digawe lara sekuat-kuate kita ukur sabare kita bakal tak adepi lara perie hati omongan letitakan kaya wong ora sadar sampe tega sirate kabuang kita. Berakhirnya persembahan tadi tentunya kebersamaan dalam rentetan dari keluarga besar Mesti Garut Jawa Tinggi ke Sumatera. Seri yang berbahagia ini telah menemui batas waktu yang ditentukan. Setiap ada pertemuan pasti ada perpisahan. Waktu yang mempertemukan kita, waktu jiwa yang memisahkan kita, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Bagi dalam kebersamaan kami terdapat banyak kejanggalan ataupun tutur bahasa yang kurang sempurna ataupun demam-demam yang belum kami balas. Maklum kami insan seniman yang penuh dengan segala keterbatasan. Anak bari bahasane kembang jaya laos. Dan pemangikuni ngarep bubar semangat dan milos tapi kudung-kudung yang jatang gondang awan yang atas nama kru yang bertugas dan pimpinan mengucapkan bila hidup wal hidayah wal inayah wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh permios bye bye.